panas ya. Iki lho, Bagi tas sopo. kopine karo gorengan. Oh iya, suwun lho Bu ya. Pak. Handphone sampean muni ku lho, angkaten. Jarno. Iku paling teko warga, Bu. Jarno ae wis. Ya Allah. Oh, sing miss call iki mang jenenge Slamet, Pak. Biyuh, Pak. Miss call ae sampai ping 18. Alah Jarno wis Bu Jarno. Loh. Lah iki sing telepon iki kok kabeh jenenge Slamet sih, Pak. Lah terus apa Bu? Sik ta lah, Pak. Iki kontake Bapak iki kabeh selamat. Oh, selamat kabeh sih, Pak. Sampean niku kurang gaul. Hah? Sampai karo talik saiki ku yo bahwa menelepon ke sesama iku lebih murah. Sesama iku artinya sesama operator. Uduk jenenge dipadakno kabeh.